bodone muga ingkang andhot sore wong kang bisa ngladeni sirane pancen dapat jroning ati ninggal diko wong sing katresnani Desa Kuning para tamu undangan kakung sawetri gandhe wedal sampun sawet sonten pramila kula sakonco badhe nyuwun pamit pepilih agen kula sakonco ada Dipani Kirang Suprana utawi kirang pranane dumateng panggalih panjenengan sami estu mawantu kula sakonco nyuwun abing samudra pangaksama pramila dumateng para tamu undangan sugeng santen sugeng kantur sugeng pepanggihan malih ing wedal candhaipun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Emban benjang diko